Kagunan teka saking temening ati. Berarti keindahan sejati lahir dari ketenangan hati. Dalam ajaran Jawa, kagunan keindahan, kebijaksanaan, atau kemuliaan bukan sekadar penampilan luar, melainkan cahaya batin yang muncul ketika hati menemu teman, ketulusan sejati. Hanya hati yang tenang, jernih, dan tulus singgahaning Hyang Woning, yang mampu memancarkan kagunan sejati. Kagunan iku ora mung katon saking rupamu, nanging saking temening atimu. Naliko ati wes anteng, ing kono katon padange rasa sejati. Saka tentrem, katon ayu kang ora ono tandingane. Keindahan tak lahir dari rupa, tapi dari ketenangan hati. Saat hati tenang, cahaya sejati memancar, itulah keindahan yang tak tergantikan. Yen kowe rumangsa ayu saka jero atimu, tulis, aku mudi tentrem, ing kolom komentar. Kagunan iku ora mung katon saking rupamu. Kagunan teka saking temening ati.